Ora lho nyek, awakmu ki nyapa lho turu ning kono ke. Turu piye to, Mbah? Bah, tengku luwar. Ya, malah glunduk barang aku ki. Terus apa hubungane turu ning kene karo wetengmu lara ke? Krasa ngising lho Mbah aku ki. Lek masalah krasa ngising ku prak yo urusanmu to nyil. Nyapa dadak laporan aku barang. Bah, anu Mbah aku nunut WC-ne, Mbah. Maksudnya piye lho? Nunut nggon ngising. Kowe kira tau ngai rezeki malah ngeteritai. Walah Mbah, ngene iki yo ora bendino pisan no. Ora bendino pisan piye lho maksudnya? Mesti ora bendino lho Mbah. Dene sampe kowe bendino ngising nang kene ora tak ketak dasmu kowe. Walah Mbah, wong kuwi disentor yo ilang ae lho kok. Entara ilang kae ngene kuwi urip dhewe sembarang-barang ora nek penere ngono kok. Lah kok urip dhewe iki sendiri aja Mbah. Awakmu wis ora tak ngerti dhisik. Oleh apa ora to Mbah jane? Lek oleh iki oleh lho Nyil, tapi bukan masalah kuwi. Awakmu ndang ngadeg kok reget lho wingko. Ngene iki terus piye Mbah aku? Kotor ngene iki. Lho kok teko aku masalahmu, wong kowe arep ngarit ora nendi-nendi ya. Nek pas aku jak ngene Mbah, ngendi to besene amen iki? Ing jero ngono. Di rumah Mbah. Yo, sik to. Maksudmu iki koblet tenan to? Bah lek ora keblet aku kira mlayu ngono lho Mbah. Ora ngono. Awakmu tak rungokne sasek-sasek ngritletong ngono kok ndodok ning kono terus kok kruk dhewe gini ya lho. Aku sing jane ndak penak karo sapi Mbah lek diinceng. Allah. Kok awakmu iki untung-untunge awor sapi yo sing arep nginceng kowe ku lho sapa? Sapi kae lho Mbah kuwi sin lek diinceng sapi. Untune kono lho kae. Lawange kono gek WC-ne sing nang mburi kono, tak bukani kok kono. Kowe. Diserkep Mbah ya. Kejane piye kok malah mek macul lagi. Tak tuwokne kene malah kapok. Mbah. Iki jere kok bukane. Oh iya lali Nyil aku. Selara betah lho Mbah kok metu ning kene lho. Kok sampe kotone kono ora tak jublakne kowe pisan engko. Tapi lek kene ndak kari ngempet yo iso lho Mbah, celak tok lho Mbah ta. Lah tok ngomong repot ya Nyil iki. Cepet to Mbah. Bote dredet lho Mbah. Suwing lho Mbah sing tapi. Iki lho barang ki opo. Iki wong. Heh. Iki kotor Mbahku. Tebene engko sakno pelen. Ya aja ngono to Mbah. Iki dalan liyane dene to Mbah. Enak. Kaya ngene Mbahku kaya pel. Kok mburi kono anu. Ya wis repot dibukakno mburi Mbah. Yo. Tak pentok aku. Oh, lah kae wae. Mas, Napa? aku ada metu. Nang dina lho, Dek. Ada peneng sekolahan. Yo ngeles sih lho kaya biasane ngono kae. Seto iki mestine prak yo awal-awal poso iki mestine prak yo libur to. Sekolah. Yo panggah lho. Tak terne. Gak usah, aku gak usah diterne. Tapi gua ora sampai sore banyak masak ibu kok barang. Ora lho Mas, aku yo ndang mulai. Biasanya aku tak udah. Bisa cati lho. Ndak tak terne tenan. Nggak usah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sekolah banyak pelajaran libur.
malah kandang ae. Wong lek ora rezeki ora didene rene, lek kotoran didene rene. Anak bui berdolo iki kan. Tapi ning ati kok panggang ganjel ae lek ora ndang tak ngomong ning mayatun iki. Surep dhewe. Ning mayatun aku selak ndak penak, selak kedosan teman-teman. Mbok nyapon malah cah ini cetek geni iki lho. Mbok sing aturan nek poso-poso ki. Ora lho, Mbok. Sampean kula atik cetek geni ki nyapo? Ya terus nyapa wong kulinane mbok ya cetek geni ngono kok. Nek lek ya ini ki ora masak lho. Mosok poso-poso yo masak. Siapa bol? Poso-poso mosok yo masak. Lha ku sing poso lek kowe tebul. Ya sampean ndak poso, Mbok? Lek kaya mbok wis sepuh ngene iki wis ora wajib lho bol poso ki. Poso kena, ora yo kena. Lek mbok iki ndak kuat, lembarno sing arep sapa nggono? Poso ora kena tinggalan, Mbok. Poso iki pangkah wajib ngono lho. Ndak kuat lho bol, lek regane mbok ngene iki kok kon poso terus karo ngarit. Gini sing ngarit yo aku lho. Piye bol? Ngarit gini yo aku ngono lho. Sesasi pisan ta? Lah piye salah sapine tak del ra oleh. Kesok nggih apa? Ngene lho. Geni, panas. Poso apa ora? Yo poso lho. Ndak yo ngono ta. Kene cah trenten kok. Yo ngono keseki. Bol. Iki wis arepe bodon nah lho, Bol. Nyatu lek bar poso ngendi bodo lho, Mbok. Iya, ngono ka calon mertuamu kalau piye kabare? Ya mestinya panggah api-api ae ning omah brak niki mengke. Api. Maksudnya ki kok ndak golek dino, ki ndang rabi karo sundari ngono lho. Oh, alah ngono to maksudnya sampean iki. Wong ate ndak cuwet dasarku gedhek sakmu gedini barang. Tapi gedhe sakmene mangga. Terus piye ngono kuwi? Wis pendak bodonah lho wisan. Lembu aku yo ora roh lho, Bang yo ora ngabari aku blas ngono. Ngono ki genahno. Kowe sang ndak cetha karo sintatae. Kan biyen ndak maksudnya iki yo panggah cetha lho, Mbok. Ngono lho. Wong iki lek omah-omah iki ora gate gedhe ade tata-tata dhisik terus genahe piye ngono dinane apa terus kapan mbok iki selak demen ngomong putu. Lek putu tak gekne. Karo sapa? Karo lemah no. Tak neng-nek no. Enak to? Yo kenek no juga ono. Nang alas. Golek lemah. Dinek-nek ngono. Wong tuwek kok ngidulanan ora legalem poso iki. Iya ora, Mbak. Diomongin mesti jawab payoke. Lah no tak meneng ae lho omong dhewe sampean. Lah kok bisu bol? Kok bisu piye? Lha sing meneng. Wong kono teko isawuri jawab ae jere. Ngono lho. Lho, lair rune. Ora. Ding nak deng. Dung deng, ding nak deng. Tebul. Kenapa kowe kok dek cake kadek luwe ngono? Lemes lho, Mbok. Ini apa kok lemes? Yo, entah nyambet gawe ngono kok. Iya ke puasa ya, Bul. Mbak ora puasa ya lemes sak lele. Lah. Lemes rasane kahanan ya sampean iki. Lah ya ngarepe bodo. Terus piye kowe iki? Yo ora ngerti lho, Mbok. Yo
Engko apa sesuk apa somben digenahne. Tapi iki ndang genahno lho, Bol. Omong rek sak ndak betah apa piye ngono lho. Iya, Mbok. Aja mek iya ae. Mbak iki selak ndak betah ngomong putu kok gian. Wis njane sak dipek wong lho. Jadi pak wong ya piye lho, yo sing tuwek barang iso ora nek kabar blas kausane ngono. Nek ora kok genahne ae. Kuwi iki kare awakmu kuwi lho, barang ki. Iki gede tak gedekne ndak ketok. Kindang kene putu apa piye ngono. Masane gawe putu ki penak. Penak ya, Mbok? Pemandangannya apik ya, Mas. Oh, apik ora. Lek kasih sampean ngopo lho, Dek, sing tak apik. Nah, iya. Dek, Iya, Mas. kapan ya awake dhewe ngene iki hubungane ampe ndak terlarang ora mek pangkah ndelik-ndelik ya iki. Ya sabar to, Mas. Lah aku dhewe kan dhisik ndek bojo to ning omah. Aku ki kaya ra sabar lho wong kaya ngono jenenge lemu ngeman kok eram. Lah iso ki awake ki iso hubungan nyaman terus uripe iki iso ayem wong loro masa depan ki cak iki lebih cerah ndak terus mek ndelik-ndelik selintutan ngene iki beh. Aku yo merasa bersalah tak jane. Iya jane Mas, tapi yo piye lho. Bojoku ke yo angel lho kaya ngono ke arep diculne. Bar dolo ki angel. Yo jajal dhewe to.
yo kabeh nanggal yo secara ndak ora halus-halus langsung get ngono aku wis karo sampean gah. Mas iki aku duwe ngene ngono ndak wani to sampean. Ngomong langsung. Tidak wani lho lek langsung. Tak yo perlu carane. Mergo kaki yang diperasaan kali ya. Mas, wis to ndak usah mikir sing ning omah. Saiki sing dipikir keindahan kebersamaan awake dhewe iki. Heeh. Saya nunjuk laku rono ya. Ngendi? Jalan-jalan tidak pemandangan gitu. Dengan Om.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sopo ke? Ton. Suwi menurut jane. Ton. Walah basen. Dirasani dekap. Iya, dawa Mbak umure. Panjang umur. Ane ngapa anu Kangsen? Anu pinarak riyen. Oh tak kira kon njobo ae rasa kon nyamah. Yo ora sabar to. Yo ora kok masalah kuwi lho Mas iki ndang kon nyamah apa piye enek penting to aku iki. Heeh, kene Nyamah. tutulan salam para tamu. Nyampe. Ini Mbak. Ini nah, lungguh. Ngono lho. Selamat. Senton aku Ton. Cek, panggah sentot ta? Mas Uduk selamat aku ki sentot. Iya, wis ngerti lek Kang Sentot. Piye kabare? Slamet. Ya pendungane alhamdulillah pangkah sentot Ton. Piye tembok? Lah piye ora yo pener to Bul, ora yo pangkah sentot. Jelek jenenge sampean panggah sentot. Iki nek kok nek keslametane jiwa lan ragane sampeyan ku lho, Mbak. Oh, jiwa raga. Ya alhamdulillah sehat. Sehat bejo ya Kang Sen. Yo, bejo. Aku sentot. Piye tembok nanti kok Kok panggah bejo sing mang selamat saiki bejo. Maksud iki maksudnya ngene lho, Mbak. Maksudnya iki bejo sampean teko kene kuwi ngono lho. Kok bejo teko kene? Sentot sing teko kene, Bul. Tak dune meja ndasku. Engko bar bejo engko jenengku dilih katiran ngono. Ora balik katiran, bendol. kok bodo ngono. Mbok sing sabar ngono to Kang Sen. Nek kae bakul HP ning pasar kae. Kulo teko sabar barang lho. Iki ditomoni apa? Ora ngene lho, Mbasen. Sampeyan rene nek perlune apa kok ndeng nguaren ngono lho. Alhamdulillah, dini kau wis oleh dina ya, Bol. Kira-kira ya ngono, Mbak. Masa dirasani awake wis resdok. Tanggal piro, Kang? Ya kula masalah itu. Iya, bar niki yo ngawitine. Lho, berarti sampean wis mae wong tuwek. Aku wis tuwek lho, Bul, kok dadak mae wong tuwek nyapa to? Kok ndak tiba? Nyapa tiba? Nek sangkek tuweke yo. Aja nyawur ya demang wong tuwa. Satu lah anakmu dari dipipilung dunia, Ton. Lho. Bene ya mbok anakmu ndak diuntu. Kok iso bene iki lho. Lha dipipil karo Mbasen. Pipi kaya jagung, mriki kaya gusi tok. Ya kula masalah aku ki bingung lho, Ton arep diomong ki. Masalah nek. Liyane masalahmu ndek nek to, Mbah? Ora neng. Ki mau badhe poso apa ora? Dulu enek to. Aja sing jelas, Jelas poso. aku ndak. Aku ya padha ceplok usuman iki aku belas urung mukel kok, Ton. Kok iso ndung muka ki lho. Berarti sampean ki terenten sasi pul no, Mbah. Alhamdulillah. Ya wong ora poso kok mukel. Wong jeneng wong mukel ki lek poso, lek blas ndak poso jenenge ndak mukel. Salaman. Matur nuwun. Ini lho aku mung tujuanku rene iki sepisan ya pengen roh keadaan keluarga kene. Ayo engko cangkemmu kok buluk, Bol. Ora, Mbah. Engko tak buluk dhisik ngono lho. Ngono, Mbok. Ben anak ndak dicangkem ya. Mang dan jungku saiki ndak cangkem. Lah piye wong dipuluk kok. Wes guyone wes. Iki ki arep ngrembug masalah Sundari ku lho, Pak ya nyangkut keluargamu to, Bul. Piye? Masalah iki ngene lho. Iki yo tak rungokne tenanan ki lho, Mbok. Digadakni. Marai yo menyangkut masa depan. Ngono kuwi tak omong. Kok panggah omongan terus aku ra kok bagai omong. Piye Mbah piye? Meneng ngabul. Ini lho. Piye ya, aku ki yo serba ibu, tapi lek ora tak omongne kok saya suwi aku ki yo rumangsa kedosan. Ngono lho masalah iki. Walah. Tapi yo pesenku yatun karo kabul sakwise aku omongku yo iso nrimo keadaan, aku dhewe yo berusaha nrimo keadaan ngono lho, Bul. Saurono lho, Bul.
Ora lho, Mbah Jane sing bener sing ndi to? Mangkon meneng. Saiki kon muni. Ngene lho maksude iki omong ki gantian, tapi lek aku muni ki ya sawurana, dadi kok sahur manuk ngono ka lho, Bul. Oh, alah nggih, Mbah. Ngene lho maksud kuwi piye ya Sundari ke Det ilung. Det ilung. Det ilung. kok malah suarane manuk tilang to, Bul. Ndak piye to Kang, lek jereke sahur manuk. Lah iya, bener mbok ki lho. Anu aku tak mulai ya. Ojo, sik to digenah nih. Iki piye? Omongan ki sing genah ngono lho. Iki ki serius ora guyon, Bul. Terus sing ngomong guyon jadi sapa to Sampeyan Kang? sire piye? Kini wis tak turuti. Kurang piye to aku dadi wong nom nyang wong tuwek? Kurang ajar. Lho, Kowe kurang ajar to, Bul. kurang ajar nyapa lho mbok aku? Aduh, sok kurang ajar lho kowe. Aku ngene calon mantumu. Mantu Diomongi. mora tuwa. Maksudnya kuwi. Wis pikun pisan to. Terus aku tak mulai lho. Ora ra piye-piye Mbah, piye-piye. Ngene lho. Asline kuwi piye ya? Minah ke Iya lek Mina kan yo gane sampeyan to, Dik Sun to asine. Dek kan nyamar to jarene iki. Cahayu kuning manis sae Lah iya, aku wis ngerti kabeh lho Mbah Randa Cocok to. karo kowe. Cocok, Mbok. Randa tak genahnya aku wis paham. Ganteng. cek to ntrodos saya tak genah nih. Ket mangko mek digenah-genahnya. Ya kono ya omong dhewe ae kok terus kancane ki ndak dibagai omong kok. Lek meneng kabeh. Minah ki asine anake Sumi. Jenenge Minah. Sumi iki sapa ta, Bol? Sumi ki bojoku mbiyen kelotun masa ora kelingan to awakmu. Ana sing lunga ning luar negeri kae ta? Lah kuwi ndek anak karo bapak liya duwe anak jenenge ya Minah kuwi. Kayak asine ya Minah Duk Sundari tapi karep kuwi ya ngeman keluargamu tapi saya suwi kok aku sing kedosan lah aku ora mong terus terang. Kita lah terus Sundarine ning endi? Lek kakek Mina. Terus. Sederekmu ya iki. Ya Sundari kuwi. Cukel matane ton. Sundari kok kapane, Bol? Apek. Aku bagus ya. Wis kancan diusuk-usukne lho, Mbok. Aku ki kaget lho, Bol. Aku luwih nemen lho, Mbok. Terus piye to Mbak genah iki? Cek tak genah nih bulu aja bengok-bengok lho. Sundari ke anakku, Minah ke ya anakku. Sumi ke ya bojoku mbiyen. Lah terus Dik Sun ki neh. Ning endi? Minah ki wis malih musul. Sumi malian aku ki wis urip dhewe neh. Lho, Wis nyusul Sumina. Wes Minah. Setelah Sundarine lho ning endi? Ya kula ton maksud kowe arep muni ki angel ke aku ke. Piye lho ton? Wis abina. Walah Bol, piye lho Sundari ki aku ndak setia aku karo awakmu. piye aku? Cek tak boleh aja nangis dhisik aku nangis kok ki kowe. Nah, bener kan sentet lu gentian nek nangis iki. Aja bareng-bareng. Aduh siapa aku tak betane. Aku wis bengi kok bul entek wisan aku tangisku. Memang nangis Bol. Kowe kok nangis tambah elek bul. Tenang wae. Cek tak ki aja bodong tangisane apa wis ngerti Sundari nendi ngono. Urung. Ajene Sundari ki nganu lho bul. Piye to, Mbak? Wis sepurane sing akeh menawa Sundari ki salah ning keluargamu, duwe kaluputan, aku ki sing sebagai bapake aku njaluk sepura sing akeh. Iki kok dawa men dinteni aku ki celak terus ning mburi lho iki celakan wong tuwek ki ngono Kuwi kaya ora tegel ngomongne aku tak mulai sesuk-sesuk aja bul. Genahno saiki lho, Mbak. Terus sing di Sundari ki ning endi? Mati to. Tenan apa piye? Aku ki bapake lho bul, ora mungkin gek aku ki ngapusi ngono. Oh, Sundari. Mati ki ndak balik aja, Bol. Bentar, Mbak. Kayak bapakmu kaya, Bol. Kami yang salah mantuku. Goceng kasih. Aku ndak ada salah bener, Mbak. Aku juga dua salah mantu loh, Mami. Gara-gara kowe lah iki. Kok iso aku gitu apa? Aduh. Kalau jadi kono ning kene, Bol. Timbangane kowe kok ceblok. Lah ini anu kasentak lemeng.
bisa nih mau mati kabeh kan. Jadi emang ora suwi. Enak telepon mas. Ini cek mana ya aku cukup. Siap. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampai nang ndi lho iki wayahe wasul ki masak barang kok iki buka. Aku enak urusan di sekolahan mas. Apa ora iso diterusne sesuk ngono lho, Dik? Ora iso lho. Anu sampean ki lek buka ning Mayu Cempluk lho apa tumbas ngono ya. Tapi sampean iki ning sekolahan tenan to? Eneng, di sekolahan lho iki ki. Yo sakno mas aku sik repot iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke, awake pra sido buka bersama ini. Yo sido lho mas. Cetok setahun pisan ya buka to. Yo sido lho, tapi engko bar buka aku langsung wasul ya. Oh, ora sembarang. Yang penting mangan sik, sing enak ya. Oke. Ndak enaknya apa ya perasaanku. Terus lakon piye neh to ngene iki ya Allah. Jawaku mbiyen tak kembangne ben sombabrak. Malah tak kabeh. Alah. Banget kaya ya. Sekutu piye to iki? Memang roda kehidupan lalu berputar. Di saat ini roda kehidupan perputarannya tidak berpihak padaku. Semua hanya kehendak-Mu ya Allah. Oh alah, aku wis ngewangi aku, kaya tak ramot, awakmu ya nutupi aku. Yang cukup semene ya.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Loh. Wis ada. Iya, ada orang mulai baik. Pada buka. Kondisi air. Bulan tak tinggal kondisi ya. Selamat subuhan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ngurska abdur tu birahmatika ya arhamar rahimin. Mas, Sampai tadi kilo wis tak masane iki buka. aku bukan di sekolahan.